Sugeng dalu. Nggih. Nggih sugeng dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama sama Mas Gadang juga Iya. baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu, Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok ora sida? malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih pripun Nggih. kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Nggih. Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh lho. iya. Obat mau obati apa? Oh macem-macem. Obat kuwi ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata Apa? empuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih. Anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan sugeng dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Aku arep muni neng mek ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat Nggih. ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Harapan. Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Ah. Terus lemone alam apa-apa ki terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing tawang ana lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh, Le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. kalih nganu Ding ki Aja Lamis iki ya duet. Ojo Yenti Lamis. Tawang dan Ojo Lamis Nggih. dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih- Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaran semen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mong lagi 2 jam lho le. Mergo ngaran semen iki. Proposal. Nggih, dipinangkan yang mana dulu Mas Gadi? Derek ajeng kang pundi riyin. Aja nderek kowe arep apa? Aku isi ana apa meneh diwaca Nah, sik. oke. Ah, Saking Bu Samijah lali janjine. lali Nah, janjine. Lali Nika janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, Oh, nggih. terus Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono, Sinom Parijoto, Mbak Ayu, Joto. nggih. Lewung Bu Prastiwi, wah Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, pokoknya wis nggih. dulu. Ngawi jirin.
Nggih. Kali minangkani sik Nggih. pau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru deng nimu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Niki pun ketemu. Karang biyen. Pon. Pun. Iya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledro kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya. dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nalongso nganteni kowe teko aja tresnamu kandhani katamu sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah anteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kudu jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno iki nyai kowe ra ngabari kowe timbang atiku iki apa sing rasa janji atiku ra bakal liya nalongso nganteni kowe teko tak jaga tresnamu tak anteni katamu sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah anteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kudu jaga atiku senajan apa dan satalakoni muga-muga tresno
ngawiti muga tresno iki ngawiti. Nggih, sampun. Sampun. Jan, iki nggih. lagi berapa jam ya Mas garape ini Nggih. tadi? Nembe wau latihane. Isih Bar hangat-hangat. ngisak lagi bar ngisak ki mulai latihan. Cek panas iki Mas ya. Nggih. Sik panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbak nuwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram medhase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story, iki nek ngembruki aku piye ya? Lah, Apane sing ngembruke iki. Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? ya. Mbok diselingi. Oh. Ya nganu wae, sing ngono terus klasik. Oh, sing klasik Oh, ya, dulu. sing klasik Apa digomong yen ing kono. tawang? Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, Menik. Oh nggih nggih niku riyen mboten napa-napa. Nggih. Ing tawang. Nggih yen ning Ini tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya nggih, Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya Mas. Nggih nggih. Nderek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Oh, sendiri. Nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janjiku eling sumedhot ras ing tias ingsun nimas urang mas aja kesusu Gadang. Ayo. Ayo. Salah ah, wis. nimas ingsun prasoba
Lho, Soflene malih iki. mulane kok madhep kene kriyip. Sebentar ya, Mas. Sebentar. Ini mboten napa-napa. Ini kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan. Wes sik, disikut sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu pe mlebu. Malih. Softline iso malih iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah kemalah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas Soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh, ngawur. Ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh Soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa nih? Yo alah mesakake. Wis, aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah HP. Senengane sing separo. Tekan dikit mau ya bawahnya Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Oh Barsari. iya, maaf ya Mas Gading, maaf Mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa watu. Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Aduh. Udu. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Ah, Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep mriko. Hadap sini sayang no. Mbok Rin, mriki lho. Madhep Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem nggih karo aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh iya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Warta
Terima Matur kasih. suwun. Matur suwun sangat Bapak Putra. Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Nggih. Tuku suku numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh iya. Senose. Aku sarwa salah ya. Lah iki mau kan sawerane wis metu to Mas. Ah. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suku numpak pedah anting. Guyo prukon warga PKWL klasik. Ya, Amin. amin. Terima kasih Bapak Putra. Dikarik. Yo, ora nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra Dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, iya. alambene. Dengar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air biar masak lho. Ya. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apa habis ing Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih. Nggih, aja lamis. Ojo lamis. Aja lamis iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok iki. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Eh. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mau. Selingi riyen. Kok tak Nggih, kalih lenggah. ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima Nggih, kasih sembah Mas nuwun. Gading, Mas Nggih, matur Gading. sembah nuwun lenggah riyen. Nggih, benane apa mau Istirahat. soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki Wah. enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diseling dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Ding. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Apa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jas. Nah, Aku siap keplok-keplok iki. oi. Kaya wong bingung. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng Dalu. Nah, Malam nggih, malam. Mike telat. Dile. Nggih. Mau kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? apa? Kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL gitu. Lah. Ngopi Ya, aku itu. Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Wow. Alus apa nih? Saat jeki rabi halus. Saat jeki rabi terus halus. Alus. Alus po? Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus, kecuali Rumi Yoga greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? nah, Madiun Madiun Ngawi. Saking sinten
sinten menika? Saking Bapak Sadewo menika. Pak Sadewo. saking Bapak Sadewo. Nggih. Nggih, ngersakaken Madiun Ngawi. Monggo Madiun Ngawi para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Kok monggo? Monggo ngopo kok? Burung-burung monggo. Ora. Ral, nggih to Pak Geter. Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge Ral. Ayo. Yo. Monggo. Iya ya, Pak. Yen aku kangen Biasa wae to. Arep mau gugah sahur. kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Monggo. Tak ke sisan no. Iya. Ah, wis. Apa? Maksud apa kowe? Yan. Apa kowe ra krasa Mas? Tak batin saben dina Mas. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Menika alhamdulillah penonton di lokasi membludak loh. Membludak. Alhamdulillah sekali. Belakang pagar niku banyak sekali para pamirsa. Ya, berarti apresiasinya luar biasa sekali. Ya, Saya terima sangat kasih untuk senang PKWL yang sudah menggelar acara yang begitu meriah. Terima kasih Selamat banyak. untuk PKWL. Semoga tidak hanya menjadi tumbuhnya lancar rezeki, tapi juga bisa menjadi amal jariah karena menghibur banyak orang. Amin. Nah, iki lagi genah iki. Iki wong iki kok iki rada mletik ya. Saploke rabi lagi metik iki lagi. Rada mari. Heeh, ta Maria. Alhamdulillah. Yuk. Iki ana kemajuan iki. Oh, wis kene wis rata. Oh, kemajuan. Wis rata. Biasane sing ngono iku ana kaya topeng kae lho iso ngene iki. Poleng. Ya iya wong mbok lokke terus kok Mas Gading ki. Orang itu Oh, iya. sebuah perbedaan ngono lho. Ayo. Anu ya suntik putih Rata barang. apa genah iki kaya ngene. Di Ora, Ora iso. Iki janggut barang dilipeni kok ngopo kuwi? Hah? Janggutmu ki lho. Ora iki. Ora lipenan iki. Ini saya Loh. jatuh. Saya tadi kemarin jatuh di kamar mandi. Wolo. Iya. Ah kok musuhe keramik kamar mandi saiki wis. brutal iki brutal. Kok medeni kok en. Kok brutal koyo. Ora. Kok Alah ayo gek nyanyi yo. kok Cepet aku. dijegal apa pilih tiba ki? Bahkan kayak saya kan di sini juga sebagai ibu rumah tangga. Oh. Saiki Saya terus itu orangnya suka bersih-bersih Oh. gitu. Nah, bar menikah terus lengene sak soko. Contohnya membersihkan apa contohnya? contohnya ya membersihkan kamar mandi harus tetap bersih dan wangi ya. Wis salah satunya itu. Nah, kemarin keleru nuang cairan. Layak kok metrekol. Cairannya ki malah keleru superpel jadinya saya keplese. Lunyu iya. ya, lunyu. Iya. Jadinya lunyu sekali. Tapi alhamdulillah saya masih diberi hidup sama Tuhan. Ya maksudnya. Kok malah medeni. Nggih, yo. Silakan ayo jangan lama-lama ya Wiyoga. Oh lama enggak apa-apa. Ilakane sewengi konral. Yo. Ya, ayo Tin. Monggo. Ya. Asik, asik.
Nggih, matur sembah nuwun. Iya, aku entuk rentalan kipas angin. Rental sapa? Iki rental nggone Mbak Lintang iku banter tenan ya. Ngene iki piro regane ya larang iki. Fungsi nilai requestan lali. Napa le Pak D kenapa niki Pak D? Oh, kula ngene iku gadang wau. Nggih mboten namung sekedhik seklimah nyuwun. Nggih. Pangandikanipun Pak nyuwun dawuh. Oh, ngoten nggih matur suwun to nggih. Ya ini enten anu kado sementara kita kasihkan nanti untuk Mbak Ika sama Mbak Anting. Buat suwun jumeneng rumiyin teman-teman mriki wonten kado menika. Nggih. Soale wingi kok yo bareng apa kencan ngono anggone bebrayan niku nggih. Ya. Meneng-meneng kok entuk kado. Yo. Ya tenyo. Ya nduk Anting. Yo Mbak Anting. Wah, bodi. Ya tenyo. Oh. Niki saya berdiri, Pak. Ulang nggih. Kersane anu nggih. Sami Mbak Ika. Ini ada kado khusus dari Bunda Menik yang ada di Taiwan. Ini khususnya kado teruntuk idola-idola warga Laras
kemarin yang lagi untuk menjalin bahtera rumah tangga. Ya, jadi ada kadio dari Mbak Meni buat Anting. Moga-moga kagem panjenengan Mbak Ika ugi untuk Anting anggenipun bebrayan tansah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Muga-muga enggal dipun paringi omongan. Nah niku nggih ingkang bakal menika. Itu nanti dulu ya, niku. Dan juga ini Do Anting ya, kemarin Do Anting belum dapat ini ya. Apa, Pak? Tali asih biasa, PKWL kan selalu begitu, Nduk. Kalau untuk Mbak Ika kemarin Mas Gun sudah dapat tali asih dari PKWL. Untuk hari ini tinggal untuk Do Anting kemarin belum dikasih, untuk makanya hari ini saya mewakili dari PKWL Klasik ada tanda tali asih saking sayangnya. Buat warga Laras, pokoknya salah satu misalkan ada yang kesusahan akan mendapatkan tali AC maupun yang dadi manten ngono wae. Nggak usah dilihat untuk nominalnya, yang penting ini sebagai tanda kasih sayang dari PKWL Klasik. Ya, monggo menika. Terima kasih sekali untuk seluruh PKWL atas hadiahnya dan juga sawerannya. Bukan. Mas Tali AC, tali AC. Tali AC. Ya, Juga mengucapkan terima kasih buat Bunda Meni yang ada di mana, Pak? Di Taiwan. Di Taiwan. Makasih banyak untuk hadiahnya buat kita berdua. Ya, semoga hadiah ini bisa memberkati rumah tangga kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Moga-moga sampai tekan kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Pak Kristunipun. Matur sembah nuwun. Ini masih punya satu yang belum. Apa itu? Tak tunggu-tunggu. Muga-muga enggak cerak judul. Amin. Amin. Gas. Sembah nuwun nggih, Pak. Ini juga ada tanda penghargaan nanti Ki Keter, terus anak Mas Ki Gading, Alhamdulillah. Genduk Lintang. Ya kalau saya sendiri nggak ngerti ini buket itu apa sih, saya sendiri dari dulu tuh belum pernah namanya buket itu apa, nggak ngerti. Ini dari Bu Meni juga. Kula nggih purun. Iya, naik ke sini aja. Ini dulu aja saya kasih ke anak lanang Ki Gadang. Sajane niki teruntuk saya, Putra Dikari dari Bu Meni, tapi saya kasihkan untuk anak lanang Ki Gadang. Tanda terima kasih dari Bu Meni oleh Gadang. Semangat anggone uri-uri wayang kulit, tetap semangat. Bu Meni. Mas Gading. Ya, ini tuntut utama untuk anak lanang Ki Gading Power Kilis Sino Saputro saking Bu Meni Taiwan le. Semangat untuk beberaya sinau pedalangan. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah laris. Nah, ini sebagai kompresor pokoknya luar biasa warga Laras dengan adanya yang satu ini. Pokoknya minta lagu dibuatkan lagu pokoknya cepat sekali, 5 menit jadi, naskahnya lagu pun juga jadi. Tanda penghargaan dari Bu Meni. Ya, sami-sami. Nggak iki didum. Ya, ini teruntuk anak wadon sing ayu dhewe. Jaman dhisik nalika tasih kelas kawan SD. Sampun bintang tamu nderek ngrawuhi almarhum Pak Sino. Lah siki ayu nih kakek ya nih. Iki pikantuk anu, Dok. Saking Bu Meni Taiwan. Kagem panjenengan. Nggih, sekep anggone sinau gladi muga-muga sukses. Amin. Amin. Ya, terima kasih Bapak, terima kasih Ibu Meni dari Taiwan. Semoga sehat Satu selalu. lagi kali. Masih ada. Wah, ini pokoknya luar biasa PKWL setiap ulang tahun sindiannya tetap 10 genap lengkap. Inilah yang ditunggu-tunggu. Ini ada salah satu dari ini ibu-ibu semuanya buat sinden warga Laras. Wah, iki Monggo diwakili artefak